menika badhe rembak bab aksara Jawa. Kawi aksara Jawa. Aksara Jawi menika jumlahipun wonten kalih dasa. Lan aksara Jawi per aksaranipun menika sedaya grup hidup. Aksara Jawa menika grup hidup sedaya nggih. Menawi badhe damel konsonan wonten caranipun piyambak. Lafalipun aksara Jawi o no co ro ko do to so wo lo po do jo yo nyo. Menggah wujudipun aksara Jawa kados mriki. Ho minggah medhun minggah. Nah, mriku naminipun aksara ho. Oh.
ngagem pangkon. Pangkon. Wujudipun pangkon menika ngaten menika. Nah, sedaya aksara Jawa menawi dipun pangku dados huruf mati tapi konsonan. Panunipun tali contonipun huruf no. Huruf no menawi dipun pangku dados n. Contoh malih huruf co. Huruf co menika menawi dipun pangku dados k. Contoh malih huruf ko yen dipangku dadi ngeten iki lan liyo liyane kabeh aksara Jawa yen dipangku mati. Mangke kompletipun genepipun luwih gamblangipun kula aturi buka ing video sarta maos ing PowerPoint kalian handout nggih. Kula kinten cekap semanten riyin. Assalamualaikum.